pimpa alayong, alayong kambeng. Jo, bapak meneng di to? Kerja. Masuk ya meneng rong Bali. Lah pas ketok mule. Lah mbok. Pak. Lah nek. Rong mule to? Lah pas ketok mule. Lah mbok. Sekakster. Sekakster. Membaca peluang ini ngene iki, Mas. Pangan sih. Kok saja enak men to, Bu? Enak banget, Dok. Kayak mak mau kono. Ibu jeneng nyambel mantap tenan. Kok mboten damel lawuh to, Bu? Alah, lawung sambel tok ngene wae enake ra jamak kok, Dok, Dok. Jane ditumbaske iwak luwih enak nek Bu. Iya, jane. Enak iwak apa ya, Dok? Nggih, ayam napa bebek ngoten lho, Bu. Ibu kok pengen iwak kebo ya, Nduk? Kula nyuwun, Bu. Lho, lagi wae tak rasani teko to. Panjenengan mau napa ngrasani iki to, Bu? Ibu iki pengen iwak kebo. Kula nyuwun kandhik mau ora dijawab to. Monggo. Enek apa, Is? Nek bogang apa jeneng kene ta, Mbak? Wis mule. Sekak mat. Kalah meneh ya. Wis pas bar, Mas. Kesel aku. Yuko sik baleni neh no. Penasaran to. Mbok dilanjut kok bengi wae. Ini pun sore lho, lo tak adus-adus sih. Wah, digoleki mubeng-mubeng, ra ketemu jebul ning kene to. Sapa? Ya sampean iki lho, Lek. Lah wong goleki mubeng-mubeng kok kon ketemu. Nek ngerti sampean ning kene, ya rasah dadak mubeng-mubeng. Lah arep ngopo to? Arep tak kon masangke papan nama lho, Lek. Papan nama apa? Ya papan nama aku no. Aba sesuk wae, wong iki wis sore lho, Is. Ampun maam sambil terus lho, Bu. Mungkin wetenge sakit lho. Ibu ini maam tahu kok, Nduk. Lho, tapi niku kan kali sambel lho, Bu. Tapi kan oke tahu nih, Nduk. Sambelnya mau site. Lho. Lho, sambelnya sitik toh, lho. Oke tahu nih toh.
Mas. Mas no. Mas no malah ning ndi ngono jare ngencani ngejak sekak kok malah reneng. Sekak kali sinten? Karo Mas no. Lah Pak no pundi? Mbah ning ndi mau? Kali kula sing nggo de. Apa kowe iso? Tak kira saged, Mas. Mergo piyambake lagi butuh duit. Nyung nyuwune 150 niku lho, Pak. Nek dinyang 120 napa entuk? Mas. Omah sing jenengan nggone niku luase mung 20 meter. Tur bangunane nggih mboten sae. Nek 120 niku pun sak rega. Nek 120 napa nggih entuk? Entuk jaran. Nek iwak jaran ngono enak ra ya, Nduk? Nggih mboten ngertos, Bu. Lah jenengan niku pingine iwak kebun apa iwak jaran to, Bu? Jane ya pengin kabeh. Lah ning wong anane tahu, ya tak pangan tahu wae. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Heh, go, Bu. Foto, Bu, Mas. Martabak. Kok dengaren jajake barang to, Mon? Lho. Kula niku nek nembe teles, niku los. Sing mending Ibu ali Didik niku bahagia. Lah opo sing gawe bahagia iki martabak? Lho, aja meneh kok martabak. Sambel sing rasane pedes. Iki nek dinikmati iso gawe bahagia lho, Dik. Gitu, Bu. Nggih. Martabak iki dipangan karo sambel ya enak, Mon. Nek doyan nggih enak, Bu. Ngoten niku tergantung sing nikmati kok. Iki martabak manis, Mon? Nggih. Ora ngomong, tiwa tak tutulke sambel. Ngoten niku jenenge salah mangan, Dik. Wong piye nek dijolke seter? Wes, drah, bar, drah. Eta, Dik. Ora konsen aku. Jenengan dijak rembukan kok ora konsen to, Mas? Lho niku tesih mikir, Pak. Nek dinyang 120 mboten dikekne. Terus kula diusir, mboten oleh manggon mriku. Terus pripun? Kabeh niku perlu dicoba. Cobane nek ra ngandel. Napa enak to, Bu? Enak orane kuwi tergantung sing rasake. Yen menurut Ibu, ya enak. Gitu, Bu. Iki martabak pedas manis. Mbak sarapan le? Ini jane ngoten, Pak. Lho, lah piye to? Lah trek dikei duit bapak. Lah bapakmu ora nduwe duwe. Jane nggih gadah, tapi mboten ana tentang omah. Lho, iki rong jam 8 ki. Mosok wis mangkat kerja. Tenggane Bu Siti mboten enten, Pak. Lah nang ndi? Yo mboten ngertos, jane iki ajeng kula goleki. Wis sak luwe to, Le? Jane nggih ngoten, Pak. Ya, itu mbah serapan. Wah, mah ngerepotin lho ini.
Oh iya. Wes. Iis bukan Dahlia. Weh, wes beres iki. Is, Iis. Wes dadi lho. Wah. Jos. Nyale. Ki gratis apa bayar? Ya gratis no, Lek. Esok iki kan statusnya sampean dadi karyawanku. Dodok buri. Grrr. Iki kurang piye, Is? Wah, wis jos wile. Nyalek. Apa iki? Benah tulisan no. Maksudnya kuwi piye? Maksudnya, katimbang tulisane wingi pengamen dilarang mampir, ya iki genah well. Lah engko nek pengamene rene terus piye? Ya engko nek pengamene rene kuwi pengamene genah kepengen les. Dadi awake dhewe kan oleh penghasilan. Wah, dengaren, pikiranmu meletik to pi? Iki sing jeneng kaya iki maca peluang. Peluangnya tipis niki, Pak. Tipis pripun to, Mas? Kulone nang 120, malah disuarani atos kok, Pak. Atos pripun? Sampean iki ndek tenan apa ora? Nek kenyang rasane mbah simbis. Ngoten kok, Pak. Mosok Pak Disenen ngendika ngoten, Mas? Sing nyauri niku anake Pak Disenen. Sanes Pak Disenen. Lah Pak Disenen. Terus ngoten, Pak. Kula wau dalu saking griyane jenengan. Niku telepon anake Pak Disenen. Kula nyang 120. Lah kok malah disuarani atos ngoten niku. Oh alah, Mas, Mas. Nek ajeng nyang niku langsung Pak Disenen mawon. Ampun teng anake. Anake bogeng iki jan suloyo tenan kok kaya Pak ya. Apa to, Bu? Iki lho. Pak Ijo iki tak titipi tuku tempe goreng. Matu kok kayak tempe bacem kaya ngene iki. Ya ora apa-apa. Wong tempe bacem iki bar dibacem terus digoreng. Mau ya alasane Pak Ijo ya ngono kuwi. Lah Pak Ijo kan ora salah. Tapi sing tak karepke iki tempe goreng biasa, Pak. Dudu tempe bacem. Tempe bacem ya enak kaya ngene lho. Nyong jajal nyong. Kok emoh piye to, Lek? Iki ki opahmu. Emoh. Lah emoh ki ngapa? Lah wong pengene tempe goreng mangan tempe bacem. Muka. Ya wes, anu tempe baceme tak pangane. Ya nek no aku tukokne tempe goreng, Pak. Nah, tempe goreng kuwi sing nganggo glepung apa ora nganggo? Sing nganggo glepung. Mendoan, bakwan, gedang goreng, limpung, blanggreng. Wah, kuwi mat kuwi. Lah engko to pi, gorengane kuwi dititipke ning warung-warung wedangan. Tugase sampean ngeterke ning warung-warung. Oh, oke tok no kuwi. Lah, opo iki? Iki bisnis. Bisnis ya bisnis. Lho mosok nggur masang tulisan ngono kok dadak mbok upahi to, Is? Lah aku kan ngajeni jeripayai sampean to, Lek. Biasa wae to. Lek, masang koyo ngono kuwi ya butuh pengorbanan, Mas. Ya butuh tenaga lho. Ya butuh kemampuan barang. Lah aku masang dhewe wae ra iso lho. Wis to, nyon, tamponen. Wis to, ora usah diupahi duit. Engko ndak aku dikira matre. Lan jalukmu itu pai apa? Kopi karo gula. Lah kuwi wis tak gaweke kopi lho. Maksude kuwi kopi mentah. Oh. Yo. Karo teh sisan, Is. Karo sabun cucine kae sak renteng.
Oh iya, susu sak renteng gue Pak Ijo. Rabrasi santol ya. Sampo wae sak renteng. Ah wes wes. Iki wae strong pro help ujo lho. Lho, mbok etong tok Is? Ya ditetong, ora ditetong ya. Modalku jebol. Dikek duit wegah. Malah njaluke ugal-ugalan. Yang beli ngapa Tandra? Kau masang tulisannya apa yang di modal? Lah ya gue yang tak pikir. Yang ada kelas musik ini kan paling indah gue kan ada cepak gitar loro, bass loro, ada speaker gue, sing lagi tak pikir gue. Sok kawat tok pedot to Bu. Ya iso wae. Kawat sak mono mbok cendeli kumbahan abot-abot. Nggih, ning istilah niku jenis pedot, ning tugel. Tugel kuwi kayu apa pring? Oh iya ya. Ning istilah niku ceklek, Bu. Ceklek iki nek jiting, nek kawat kuwi pedot. Pedot niku nek benang, Bu. Ah, ya ora guru benang tok. Senar ya iso pedot. Kalung nggih saged. Lah nek kawat kuwi terus istilahe apa? Apa ya? Putus. Kok ngalamun ki? Apa putus karo pacarmu to, Nduk? Putus ki sing pacaran sinten to, Pak? Oh, jarene kowe pacaran karo momon. Sing sanjang sinten? Pak Kliwon. Kok iso diparingi de Pak Kliwon? Ya iso lho, Pak Kliwon iki bae hati yo. Kek diparingi piro le? 10.000. Oh, terus mbok tumbas sarapan. Sarapan karo lawuh tempe goreng. Kuwi jenenge tempe bacem. Tapi pas dibacem kan ya digoreng. Iya, ning istilahe tempe bacem, yen tempe goreng ki ora suklat. Wis cukup rasa berdebat. Mulai saiki tak jenenge tempe coklat. Kupu-kupu coklat. Iya. Wandra ki tau ngomong karo aku. Jare momon ki nganggep kowe kupu-kupu coklat sing mempesona. Niku rak mung ukarane Vandra to, Pak? Ya pancen sing ngomong ngono kuwi Vandra. Lah ning nak Vandra itu omongan saka ngono kuwi kan saka momon to. Lah wong kula niku mboten enten hubungan apa-apa karo Mas Momon kok. Lho. Lah jare Vandra kok. Yen kowe anggere dolan ning kampung Kriwil kan jujukanmu nggone momon. Lah nek kula dolan ten nggene Mas Momon. Terus napa nggih kula niku pacare Mas Momon. Wis dijak omongan barang kok malah arep ning ndi to? Arep ning Pegadaian ki lho Is. Oh, arep golek lelangan to, Lik. Arep golek modal. Oh, arep nyekolahke. Ngerti wae Is, Is. Ki lho, aku arep ndadekne kalung, arep tak nggo modal dodolan. Mbok wis ning kene wae, Lik. Rasa dadak ning kantor Pegadaian. Apa nih? Ya gak dek kene no. Maksudnya? Aku kisah ini dadi agen Pegadaian, Lik. Agen apa to Is maksudnya? Maksudnya bapak kuwi. Yen pancen kuwi ana hubungane karo momon. Bapak kira kabotan. Asal hubunganmu ki yo serius. Ora main-main. Dereng serius sok, Pak.
Serius, Jo. Tenan yo. Mamiku ya arep dodol gorengan. Omong Bu Mami, Mas. Tak kei menu anyar, gelempora. Menu apa? Tempe coklat. Tadi to, Le, sampean nek arep ngadekke, arep bayar angsuran, arep nebus barang, lewat aku iso, Le. Dadi rasah rekoso ning kantor pegadian kono. Tenanan pora to, Is? Tenan, Le. Aku ki agen resmi lho, Le. Ki didelok ki seragamku ki. Nek ora percaya tak jegokke sertifikatku piye? Alah rasah lho, Is aku percaya. Dadi nek misale aku arep ngangsur, arep nebus barang, sampean lewat kowe wae iso, Is? Iya, Le. Sampean arep bayar listrik lewat aku iso. Apa arep nabung emas? Lewat aku ya iso. Dadi mempermudah urusanmu, Le. Makin dekat, makin mudah ya, Is ya. Ayo kanca padha jajan. Kok dadakan video barangnya ngopo? Loh, mungkin topi. Nek mami pun mulai dodol. Nah, ini ku tinggal promo ten medsos. Oh, ngono toh. Pak Dul. Ngapa sih? Rondo Royal ini panganan apa toh, Pak Dul? Rondo Royal. Rondo Royal ku ini tape sing digoreng, Cok. Oh, tak kira rondo sing digoreng. Weh, rondo ini raleh digoreng, Cok. Lah ngopo, Pi? Soalnya, yang rondo ku digoreng, pi alot. Maksudnya nabung emas ki piye tok, Is? Kuwi modal dhe 10.000 tok, Le. Karo nggo kakak, kowe engko digaweke buku rekening tabungan. Bakal esuk ben duwe tabungan emas. Kuwi cocok nggo Vandra lho, Le. Ora, kowe iki lho, Is, kok iso dadi agen pegadaian barang tok, Is? Lah kuwi sapa wae iso, Le. Lah nek sampean minat wae iso kok. Lah wegah, Is. Aku arep fokus karo dodolan wae. Ya dulur-dulurmu seneng besok lho, Lek, ditawani. Sapa ngerti gelem dadi agen pegadaian, kan hasilnya lumayan. Kuwi ngene Mas Didi, iki ngene Mbak Asih. Eh. Nek wis ra mampir-mampir lho nang Bali kuwi. Iya. Ngono kok curigaan. Engko mampir ngene Pak Wito, tuku plastik gede sisan. Lho, jare momen beten entuk mampir-mampir. Iki tugas. Ye mon, etok mampir pora. Halah, Dik, lah kok dadak te kok momon barang ngopo lho? Lho. Lah kula kan pun baca to omong kalih momon nek mboten mampir-mampir. Iki tugas. Ye mon, iki tugas etok mampir pora. Mon, mbok dijawab ngono lho. Yo. Nah, ngono lho, cetho. Wis, yen ngono aku kok tak mampir. Plastik. Jal kono lho, Lek. Wong kon ora kompak. Ana sing ngongkon tuku plastik, ana sing ngongkon tang budak, ana sing ngongkon tang mampir. Untung aku ki wonge gatekan. Nek ora, ora malah tambah bingung. Mas arek telepon ki lho. Halo, siapa ini? Halo, Mon. Iki Pak Mul. Oh, gih. Wonten dawuh Pak Mul. Wong kaya awake dhewe ngene iki, nek ra pinter-pinter maca peluang, yo ora bakalan munggah derajate, Lek. Bener, Is. Mula aku kepengin buka lembaran anyar. Sopo ngerti lembaran sing tak waca iki iso buka lawang rezeki. Iso kanggo gondelaning urip.
aku ki kepengin ngerti hubunganmu karo Mimin ki jane piye. Maksudnya niku dos pundi to, Pak? Yo nek umpama kowe karo Mimin ki padha senenge. Karepku ki yo sing serius. Ngapunten, Pak. Kula kalih Mimin niku namung kekancan. Aku ki dudu wong tuwa sing mendem kehormatan lho, Mon. Yen pancen kuwi-kuwi seneng karo anakku. Aku ki ora kabotak. Waton kuwi yo tanggung jawab. Saestu, Pak. Kula kalih Mimin mboten nenten hubungan apa-apa. Kula namung kekancan. Oh. Ya wis. Aku dadi sampean. Aku bakal serius karo Mimin, Mas. Nek aku dadi kowe, aku ora arep omong kaya ngono kuwi.